Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada taubata wa harramal israr. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, katibul athar. Wa syahadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadin abduhu wa rasuluh, safwatul akhyar, sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi asadatil abrur. La hawla wa la quwwata illa billahi la aliyyil azim, amma ba'd. Wonten ing dalu punika kula lan panjenengan dibahas tentang dawuhipun Syekh Abu Madyan Al-Tilmisani. Kanthi dawuh menika muga-muga kula lan panjenengan saged paham tur saged ngelampahi napa ingkang dawuhipun Syekh Madyan. Kula ngendika sapa Sayyidi Abu Madyan Al-Tilmisani rahimahullahu taala. Man damat adhkaruhu sufat asraruh, wa man sufat asraruhu kana fi hadratillahi ta'ala qararu. Ten mriki dipun aturaken bilih man damat adhkaruhu, sinten tiyangi ingkang kepingin nggadai ati ingkang bening, ingkang resik, ingkang bersih. Mula tiyang kala wau kudu gelem ngelanggengake anggenipun dzikir imut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki ingkang pertama, kunci kanggo ngresiki ati, beningake batin, iku kudu istiqomah anggenipun kulon jenengan dikir utawa selalu iling datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sa'la jengipun sinten tiyangipun ingkang kepengin saged selalu kepanggih ketemu kalian Allah, mula piyambake kedah ngresiki beningake ati batinipun. Dadi kuncinipun sapa wonge sing kepingin selalu bersanding, selalu bertemu dengan Allah, mula piyambake kudu duwe ati sing bening, sing hening. Sapa wong sing kepengin duweni ati sing hening bening, piyambake kudu gelem zikir eling marang Gusti Allah. Niki resep utawa kunci supaya kula lan panjenengan saged sebo dhateng Allah Subhanahu wa taala. Carane pripun? Ya iku kula njenengan ken mudawamatu zikri. Ya iku ngelanggengake selalu imut iling dateng Allah, ati kudu selalu iling imut dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Selasa wingi pun kula aturaken makna zikir niku asrine adalah iling, ilingi ati marang Gusti Allah. Lah maksude ilingi ati marang Allah niku pripun utawa kapan? Ya suwayah-wayah utawa sewaktu-waktu. Maksudipun zikir iling imute ati marang Allah ketika melakukan apa saja niku nak dipun praktekaken, contone kados niki. Misalipun kula lan panjenengan melampah, sikil gerak ning ati kudu zikir, ning ati kudu ana pepeling anane sing gerakake
sikil iso obah ya iku Allah. Kulon jenengan ambekan nandakake anane urip, berarti kulon jenengan kudu iling, kudu dikir anane Allah singgerakake nafas mlebu kalian metu. Jadi tendiki niki wau arti dikir. Kulon jenengan sakit istiqomah ati selalu nyawang anane Allah dimanapun lan kapanpun kita berada, berarti ati kulon jenengan suwe-suwe iso dadi hening. Nak ati bening, fa insyaallah kulon jenengan nggih sakit di dan Allah subhanahu wa ta'ala. Gini diri tiga pun dipraktekake dering. Ketika jenengan aktivitas but gawi nopo mawon, ning ati iki kudu ono eling emut anane dat sing gerakake ya iku Allah. Mbah niku jenengan rupa lungguh, mbah tenguk-tenguk, mbah turun, ning ati kudu ana pepeling anane sing gerakake aku ya iku Allah. Jadi eling niku ngertos mboten, Mbah? Eling emut ngerti nak ana sing gerakake ketika kulon jenengan obah berak ya iku Allah. Lah mulo nak sampai ati niki wau kok mboten saged emut dateng Allah, sing diiling-iling iku kok liyane Allah, kira-kira ati niku tambah resik napa tambah reget? Tetep tambah reget. Soale nopo temriki diaturake mendamat adzkaruhu sofat asraruh. Sopo wonge sing selalu zikir atine selalu ingat marang Allah, mulo atine bakal dadi ati sing bening. Kulon jenengan setiap saat atine ana pepeling emut nyawang anane Allah sing gerakake awake kula lan panjenengan. Insyaallah penyawangan kados mekaten niku saged ndadosaken saene ati. Lah mulo selagi kula jenengan saged dereng saged nyawang anane Allah sing ngubahake gerakake awak kula lan panjenengan, kure ati kula lan panjenengan iki nggih selamane mboten saged dadi ati ingkang sae. Sing kula jenengan raosaken sehari-hari raose manah niku pripun, Mbah, kira-kira? Saged ngrasake mboten? Ampun do ngantuk nggih. Meneng kalem lek jebule ngantuk. Dadi ngenten lho, Mbah. Arti dikir ini kok jadi gawe angel-angel. Angger jenengan ngeti pitik, meripat ngeti pitik, ning atine jenengan iku kok eling nak pitik iku mau Allah sing uripake, iku dikir. Lah nak jenengan ngeti pitik, atine jenengan kok ora ono eling pepeling emut nak Allah sing nguripake sing nyiptake pitik, berarti niku diharani lali. Jadi zikir niku maknane ilingi ati marang Allah. Pada waktu apa? Ketika mripat ngeti, kuping krungu, irung ngambu, rogo gerak utawa obah. Jadi misalnya meripat roh nopo mawon, kuping krungu nopo mawon, iku ning ati ana pepeling anane Allah sing nyipto, sing ngobahake, sing gerakake.
bolak balik pun kulo aturaken. Misale kulo jenengan pas kesah, delalai awak dhewe numpak motor, terus ana cah nom-noman niku nggih padha-padha numpak motor ning buanter sehingga nyerempet kulo lan panjenengan. Nak kulon jenengan iku mau ndelok wujute sing rempet rupa menungso cah enom, nesu mboten kira-kira mbah? Tetep nesu. Tapi nak ati iku mau ndelok eling anane Allah sing gerakake cah enom numpak motor banter singgo nyerempet, ati mesti bakal sadar akhire dadi sabar. Niki buah dari dikir. Jadi buah saking dikir niku, buah dikir niku akhirnya dadi sabar, dadi ikhlas, dadi rindu. Angel napa gampang mbah niki? Angel nggih. Tetep angel mbah. Lah oleh angel mergo kula jenengan awet biyen tekan saiki durung tahu sing jenengane ngelatih ati supaya selalu iling imut dateng Gusti Allah. Wis pokoke gawe conto niku gampang, Mbah. Jenengan gadah pitik jelalahi. Jenengan makani pitik, kur-kur-kur-kur sing teko ndak pitike wong. Pitik jenengan malah moh mangan. Kira-kira kira-kira mawon niku pitike wong niku jenengan gusah sengeni napa mboten? Nah, biasane kan ngoten nggih. Niku ngoten ya kok mboten napa-napa digusah mboten napa-napa, sing penting ati iku kudu ana eling marang Allah. Anane Allah sing gerakake pitik. Ngoten lho, dadi iki bahas masalah ilinge ati marang Allah, Mbah. Mboten sanesi. Kula lan panjenengan blonjo ning pasar apa ning toko, delalai tuku wedek mau rati dodoli malah sing disik didoli. Iku kadang-kadang ndadekake ati mangkel napa mboten, Mbah? Mangkel lagi. Olai mangkel mergo ning ati ora ana dzikir eling marang Gusti Allah. Nek ati eling anane Allah sing gerakake sing dodol sing ora ngeduli awake dhewe, tetep ati iku mau ana rasa sabar. Jadi bolak-balik kudu dzikir imut marang Gusti Allah. Dadi nek atiku mau bening hening sehingga ati wis ora ana kotorane, wis ora ana sifat-sifat sing ana, sehingga awake dhewe ketika ngadepi urip ning alam dunya nggih tetep saged sae kalih sinten kemawon. Kira-kira kula njenengan kepengin gadhe ati sing sae ta mbah mestine nggih? Mboten mungkin lah wong awake dhewe kok kepengin golek ati sing mboten sae. Tetep nggih kabeh wong kepengin gadhe sae. Ning nggih niku syarat utamane kula njenengan nak kepengin nggadahi ati sing sae iku ya kudu gelem ngumbah, kudu gelem ngresiki. Lah nggowo napa anggenipun kula njenengan ngresiki ati? Ora ana liya ya iku dikumbah nggowo banyu zikir. Bolak-balik mun kula aturaken mbah jenengan pun sepuh nggih, kadang jenengan iku ya kudu ngejak ati kon ngucap Allah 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 Allah. Tur kadang awake dhewe ya kudu ngejak ati eling dhateng Allah. Jadi ati ngucap Allah Allah kalih eling Allah niku benten. Nek ati ngucap Allah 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 ning jero ati iki koyok-koyok ana swara Allah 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 Allah. Saged bedakaken mboten, Mbah, kira-kira? Saged bedakaken nggih?
ati muni Allah Allah kalih ati iling marang Allah niku benten. Nak ati bimakna ngucape ati muni ne ati marang utawa nyebut nama Allah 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 niku berarti dzikir bil makol utawa bil hal ngucape ati marang ismul a'dzam Allah. Nggih contone niku wau. Atine jenengan mungel Allah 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 Allah. Ning nak ati dzikir bimakna iling berarti ati iki iling marang anane Allah sing gerakake sing ngubahake sing menghendaki dateng sedaya napa sing kula jenengan mirengke sing kula jenengan pirsani. Lah bobote tasih sae pundi? Bobote niku nggih tasih sae dzikir bimana iling contone. Nah ati kula jenengan iku ngucap Allah Allah Allah. Ketika kula jenengan niku misale mirsani uang andum daging kurban wingi ngliwati awake dhewe kira-kira pirbon ba? Ati ati niki meneng napa muni-muni? Nah biasane ngoten kata-katane nggih, padahal ati iku mau wis muni Allah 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 ning gandeng dilewati atine malah muni aku kok dilewati mau jarine Allah saiki kok malah aku kok dak dikai. Lah nak dikiri kulon jenengan niku adalah dikir bimana iling imut, berarti ketika kulon jenengan mirsani wong sing andum daging korban ora menggok ning awake dhewe, awake dhewe kudu iling anane Allah sing gerakake wong iku mau dikersakake ora aweh daging. Jadi sing didelok niku Allah, mboten kok wujute wong sing andum. Niki angel lho Mbak, angel niki angel. Estu ati niku wis ya Allah Gusti, hawane niku moh. Moh iling marang Allah ning gelem iling marang liyane Allah. Kira-kira jenengan pun pun sakit merantai kaki niki mboten Mbak. Ibaratnya ngaten lho Mbak. Jenengan contone nggih mirsani jauh nek sonten niku. Kira-kira ning ati niku enten mboten? Ilinge ati marang Allah ketika turun hujan niku enten mboten? Ya iku anane Allah sing nurunake udan utawa sing nyipta udan. Lah nek kula jenengan ndelok udane berarti niku kula jenengan mboten dikir eling marang Gusti Allah. Nggih duka mbah terserah nggih kirek ndelok bejane awak. Nek awake dhewe digendaki Allah saged imut eling marang Gusti Allah dimanapun kapanpun berada. Ya muga-muga kula jenengan niki mangke dipun paringi kabegjan dening Allah. Nak mboten ya ya memang nasib awake dhewe kaya mengkoten. Dadi intinipun sapa wonge sing kepengin gadahi ati ingkang sae, ingkang hening, ingkang bening, ayo atine iki selalu dijak dzikir marang Gusti Allah. Meliputi apa wae sing dingeti dirungu iku mung kabeh ning ati kudu ana penyawangan anane Allah sing gerakake, sing obahake, sing ngrasakake. Pokoke kabeh Mbah mboten saged ngitung lah. Contone nggih niku, misale kula lan panjenengan niki mangke wayahe udan otomatis wayahe resik-resik sawah gitu. Mangke namun empuk ana sing diuluri ya ana sing enteni udan macem-macem. Lah kabeh niku
mangkih ketika kula njenengan nglampahi aktivitas ten sabit, ati iki kudu eling bahwa aku iso resik-resik sawah iku yo mergo diobahake digerakake Allah. Kula njenengan saged nyekel arit pacul diempakake sehingga saged macul sehingga iso ngarit suket lan sak panunggalane. Ning ati niki kudu ana rasa utawa ana penyawangan, ana eling anane Allah sing gerakake, sing ngobahake alat sing kanggo gawe kula lan panjenengan. Praktek niki janjane mboten angel kok malah gampang. Dimulai ketika kula njenengan aktivitas ning omah. Awake dhewe duwe anak, duwe bojo, anak ana sing manut, kadang yo ora manut. Terus awake dhewe ketika njenengan teng griya aktivitas masak, nyapu, umbah-umbah, iku mau kabeh kudu disertai kalian dikir utawa ilingi ati marang Allah. Ketika nyekel sapu niku kudu dikir. Lah mulo kabeh aktivitas sing kula njenengan jalani dadekno alat kanggo iling marang Gusti Allah. Ketika nyapu dadekno sapu iku mau alat kanggo iling marang Allah. Contohnya tangan tengen nyekel sapu digerakake srek srek, ati kudu ana penyawangan anane Allah sing gerakake awake dhewe sehingga iso ngobahake sapu, sehingga sapu kena kanggo ngresiki kotoran. Kulo jenengan misale keiris-iris brambang marut klopo, iku kudu disertai dikir ilinge ati marang Gusti Allah. Ya iku anane Allah sing gerakake awake dhewe sehingga iso marut, sehingga iso iris-iris brambang. Awake dhewe nggih ngoten masak. Ketika masak dadekno aktivitas mbut gawene awake dhewe, mbuh ketika naker beras, ketika ngumbah beras utawa mesusi, ketika ngecupake, ati kudu ono iling pepiling anane Allah sing gerakake, sing ngubahake kabeh niku wau. Dadi niki sing dimaksud zikir bimana iling, ya iku ilinge ati marang Allah ketika nandangi penggawean. Lha mulo kabeh perkara sing dumadi iku dadekno sebagai alat kanggo eling marang Gusti Allah. Aja kok malah ngralekake. Ya ibarate ngeten. Aja sampai ketika kula jenengan nyambel gulek lombok brambang, aja kok oleh gulek brambang iku mung dadekake laline ati marang Allah. Jangan. Tapi dadekno oleh kula jenengan mbut gawe meskipun wujute awake dhewe niku nggulek brambang lombok sebagai alat, sebagai tasbih kanggo ilinge ati marang Gusti Allah. Carane piye? Tangan obah nggulek brambang lombok uyah, ati kudu ana penyawangan, ya iku ilinge ati marang Allah sing ngobahake tangan sehingga iso gerakake hulek-hulek. Jadi intine kabeh iku kudu tertuju hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Gampang bang nggih. Nak dilakoni tapi kadang lali-lali. Akeh laline ya, tapi setidaknya karena enten sing ngilingake kan tetep nggih dadi iling ngoten nggih. Semanten ugi mangkeh nak kula njenengan diparingi penyakit dining Allah mbah rupa ngelu mules belen utawa pegel karo linu, dadekno penyakit iku mau alat utawa tasbih kanggo iling dateng Allah Subhanahu wa taala.
contohnya ngelu, dadi no ngelu iku mau alat utawa tasbih kanggo ngiling Allah. Maksudi ketika awak dhewe ngelu, ati kudu iling. Nak singgawi ngelu iku mau ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awak dhewe pegelinu mergo barokah sawah, ning anti kudu zikir iling marang Gusti Allah. Nak sing maringi pegelinu iku mau ya Allah. Jadi zikir iku ilinge ati marang Allah. Kapan? Ya kapan pun dan dimanapun. Intine setiap apa sing ditandangi, sing dingeti, sing dirungu, kabeh iku mau balik no marang Allah, dadek no sebagai alat kanggo iling dateng anane Allah subhanahu wa ta'ala. Niki angger awake dhewe saged istiqomah anggenipun selalu iling imut dateng Gusti Allah, tetep asrar kula jenengan, batin kula jenengan bakal diparingi batin ingkang sae, batin ingkang selalu hening bening mergo kerep kanggo nyawang dateng anane Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi enak kepenak nak ati niki wau mpun saged nyawang dateng anane Allah. Carane nggih niku. Mula mbah nyuwun sewu, ternyata wong sing diarani enak, wong sing diarani pas munggui Gusti Allah, niku adalah ketika nyambut gawe apa wae ning pekerjaane iku iso dadekake alat utawa tasbih kanggo iling marang Gusti Allah. Umpama sing dadi petani iso dadekake pertaniane iku mau alat kanggo iling marang Gusti Allah, kira-kira ana mboten mbah sing jenengane ngresula, sing jenengane ngrumuh? Kan mboten enten nggih. Maksudnya ngeten. Urip kok rekasane kok ngene. Mbah aku, pak aku, sampe aku, ku anak putuku dilale kaya tani terus, kapan dek sugih? Enak lek kae, enak pak di kae, enak yu kae, enak wong kae. Uripe wis tumpakane motor apik, mobil yo apik, omahe gedhe, nak lunga-lunga yo nggowo mobil. Is pokoke intine tiyang sing model kaya ngoten niku selalu selalu dan selalu mengingkari, lupa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tendunya niki wau mboten enten uang sing enak kepenak. Sing diarani enak kepenak iku ya ketika rogo, ngertos rogo ba? Ketika rogo jasad niki wau nandangi pekerjaan, ati nyawang dateng anane Gusti Allah. Niki mbah sing diarani wong sing enak. Ora kok nganggur diteko dhewe, aja ngarang. Dadi kabeh niku muarane punjere ten ngene ilinge ati marang Gusti Allah. Mas yo tonggo tepaleh kula jenengan enten sing gaweane golek rosok ning sampah-sampah. Botol aqua dididili, plastik dididili, gendul-gendul apa wae sing sekira payu dididili. Ning nak ketika oleh tiyang kala wau madosi botol-botol, mbuh aqua, mbuh napa mawon, ning ati kok ana zikir imut iling anane Allah sing gerakake awake sehingga iso mlaku ya iso nglumpukake botol. Ya iku mbah sing diarani wong sing bakal nampa kabegjan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi ati niku nak sering kanggo pikir iling marang Gusti Allah, ya iku intine wong sing bahagia mungguhipun Allah subhanahu wa ta'ala. Mula kula jenengan mboten sah putus asa, mboten sah dadak iri mairibah, mboten usah dadak sawang-sawangan, sawang sinawang, penak kae, penak kae, penak kae, rekoso aku, ampun.
Olai kulon jenengan sering ngoten, mergo kulon jenengan sering kelalekake dateng Gusti Allah. Tapi nak ati iki mau kok iling Allah, masih nyuwun sewun jenengan sing sih nem-nem macak berukut sikile yo dikai kasut tak sikil, tangane yo kai kasut tangan, terus gawa ninja jebule gawa cawing, dikira toh nyamar ngeden. Jebule nopo dukir-dukir lungko. Lho, ngoten niku napa elek mboten? Nak oleh dukir-dukir iku mau tangan gerakake linggis po ganco po pacul, ning ati ana dikir iling dateng Allah sing gerakake aku sehingga iso ndukiri lemah, ya iku sing diarani wong sing atine resik, wong sing bakal nampa kedamaian kesejahteraan batin saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi urip niku anut karo sing gawe urip. Cara wayang kudu anut dalang. Piye jare dalang? Ya wayang gare anut apa sing dadi kehendake si dalang. Niki mbah kunci dari kedamaian, dari kebahagiaan hidup, ya iku ketika ati iso iling marang Allah dimanapun dan kapanpun kita berada. Duwidit orang duwidit iku mukabe Allah semenghendaki mbah. Boten kok kulonan panjenengan paduni ngini-ngini paduni keturunan wong melarat, boten. Iku mukabe Allah semenghendaki. Nah Allah ngerasake sugih delalaiku yo penak kabeh dalane. Nah Allah ngerasake dak patek sugih pas-pasan delalaiku yo dak mendukung kabeh. Niku pun dadi kodrate pangeran. Mula sing paling apik dadi no aktivitas but gawemu sebagai alat kanggo iling dateng Allah Subhanahu wa taala. Meskipun pekerjaanmu iku pekerjaan sing munggui uang ino, contohnya dadi tukang sampah utawa dadi tukang golek rosok. Tolak ukure wong mulya niku bukan segi lahiriai, tapi kemuliaan manusia niku diukur seberapa besar ketika piyambake aktivitas mbet gawe tapi ati iku eling dateng anane Allah. Mergo Allah iku mulah sing gerakake, sing ngubahake, sing nakdirake. Iku mbah kuncine. Mula nyuwun sewu ketika panjenengan pun kumpul ten mriki, ndi sing enak, ndi sing ra enak, ndi sing sugih, ndi sing pas-pasan, kan mboten ketinggal iki. Tapi sing dadi tolak ukure delok ing atimu. Delok ing batinmu ana apa ora ati iki eling zikir marang Gusti Allah ketika awakmu nglakoni aktivitas dunia. Niki paham mboten, Mbah? Paham mboten? Contohnya wingi kula contoh ngene, Mbah. Niki saged damel zikir, Mbah. Ana rasa isis tangan obah. Niki lho mbah, ati ning juru ati ning jenengan ki kudu iling Allah. Mboten kok iling iki, niki ilire niki. Tapi ilingono Allah sing gerakake tangan sehingga niki ilire obah sehingga ngrasakake isis. Dadi dadekno niki sebagai alat zikir, maksudnya alat kanggo iling dateng Allah. Kulon jenengan misale langkik dahar utawa minum, dadi no daharan minumanin jenengan niku sebagai alat kanggo iling marang Allah. Ojo kok marah dadi ake alat ngelale ake dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah sakit bangi. Mugi-mugi mawon kanti kesabaran, keikhlasan, ketekunan kulon jenengan, insyaallah kulon jenengan bakal diparingi nggih kelancaran anggenipun zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Mugi
mugi-mugi ati kula jenengan diparingi ati ingkang sae nggih, ati ingkang hening, ingkang bening, penyakit-penyakit ati pun ilang kabeh, gerek ati sing sae, maksude ati sing duwe sifat-sifat mahmudah, yaiku sabar, ikhlas, rindu lan sak panunggalane. Muga-muga kula jenengan dipun kelompokaken dening Allah dhateng kelompokanipun tiyang ingkang ahli sae lahir batin dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mengkaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun dhumateng agunging pangampunten ingkang kathah. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.